narak kemaranani kananing wadya bola Dandang Panjuran papan Yana estunya prang warna warni wadaira kinarya arsa bandhawa sangarya katut kaca setya prang durung aku bakal ndempur kananing negara Diwarawanti kesaru satya kang bagus sing warna nyenggro ing busana parat sapa sing dadi dasanamamu nganti ngadang-adangi laku ning wadya bala Dandang Panjuran kambutuning aku Raden Purbaya ya ratu ana pringgodani Gatotkaca Gatotkaca kabeh nyata balik saka ngendi kamu saka percayamu wis nyandak dongkon junjung mereka iya aku wadya bala saka Dandang Panjuran tumenggung krida pertala tumenggung krida pertala iya kekasating Gusti Prabu Kudenda Mustaka kekasating Denda Mustaka pancen kabrata iki dina bali aja ngawur bawar ngawur njaluk getihe wong Diwarawati wa Kresna sumawana getihe para Pandhawa kanggo langgenge Gusti Ratu Munata ana ing Dandang Panjuran apa abamu keparap ya kon sing kudu balik gak ana perkara ndolek perkara gak ana perkara ndedur perkara tak niati tak kajati kopat kapita kaya buntuting naga tapak angin yen iso nyempalno bauning Gatotkaca kasembatan doyong ananing graman tepindhe Diwarawati semawana getihe para Pandhawa ilaga iblis maju sithik yen aku wis maju tebak dadamu mungker bangkemu rondo bojomu malah moro tangan babi alas iki
Timbali Bendoro. Enak ditimbali ya sowan ya. Ngono. Ngene nggih. Rumiyin kula tak mlampah. Kalem-kalem.
Takonin darane ya. Ya kayak kamu ya. Takonin darane sik lho. Are dalem sawantara ya. Iya. Are. Dek, karena kawan wonten dawuh. Lanti Allah dik. Aku perang kalah tanding, Dik. Takonono ya. Oh. Tanding karo sungu ta karo pacul. Mbok ngene wae. Tanding gelut-gelut. Iya. Tanding karo bebek kakekmu ngono. Duh, Apa ya alhamdulillah. Awake dhewe bengi iki iso-isoan ana ing dusun Jasem kene ya. sak rombongan yo, Nduk. Rombongan Adi Laras. Iya, matur nuwun. Lantaran panjenengane Mas Kuhendra kang saka Talok ana ya. Oh, ngono. Matur sembah nuwun. Iya. Wis nimbali awake dhewe sak rombongan grup Adi Laras kang saka Mojokerto kene dhewe kok ya. Nek kepengin nekakno awakmu, Nduk. Alah cak gampang. Teko napa teko nang Juwutrejo Pasar Pajajar Ngwalor kok wis ketemu desaku ana ya. Oh, ngono. Ngono ya, Nduk. Murah meriah ya, Murah meriah. wis tak jamin murah meriah. Iya. Piro, Nduk? Alah cak 7.500. Kok ngene. Guyon-guyon cak. Iya. Matur sembah nuwun. Iki wali matur kitan cak. Iya. Sing dikitano Adikku Tirta Yudhistira. Oh, Tirta Yudhistira. Jenenge apik cak. Iya. Tirta ngarani banyu Yudhistira iku apa ya cak? Sabar. Oh iya. Ati bantir banyune kesabaran. Banyune kesabaran ya. Iya. Iya, ya muga-muga dadi bocah sing saleh. Amin. Nigunani tumrap nusa bangsa turu ing agama ya cak. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun cak. Iya. Wis sadengakno ngabekti marang wong tuwa rong perkara cak. Iya. Muga iso njunjung dhuwur mendem jero asmane wong tuwa cak. Wis dingabekteni temen cak, temenan. Aduh iya. Wong tuwa iki ana wis dingabekteni ya. Iya. Kaya awak dhewe ngene, Nduk. Cak, ya wis njaluk gedhening pangapura. Iya. Ibuku wingenane akhir Agustus iki ya wis kapundhut ngarsani Gusti Allah taala. Sowan ana kasuwargan jati ya. Iya. Ana lupute wong tuwa wadon. Cak, aku njaluk gedhening pangapura cak. Yo iya Nduk gak apa-apa. Aku njaluk Apa, Nduk? aku njaluk apa? Bang, njaluk Fatihah ya cak. Iya. Tak khususno nang ibuku. Supaya Ya wis wancane wong tuwa ki wong seni cak. iya. Lanang wedok. Wis matur sembah nuwun nih. Piye cak wong winginane mari 40 dadi yo sik eling-elingen cak. Wis. Dadi ya wis anu Nduk. Aku njaluk hadiah Fatihah ya cak dateng sedaya para apa kanca seni. Muga-muga wong tuwa kurang perkara ya manjing kasuwargan jati ya, Nduk. Khususon ilah arwahi khususon ilah arwahi Ibu Wulyati. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Matur sembah nuwun cak yo. Matur nuwun. Langge.
wis gak apa-apa nduk wis matur nuwun iya iya temenan sih bulane nuwun nek di wong tuwa sik di wong tuwa jangkep lanang wedok wis kudu di ngabekteni temen nduk cak kaya ngene awak dhewe iki wis gak ono sing di ngabekteni cak dhewe iki wis iso nuwun tok awak dhewe ya wis iso ben bengi ya wis iso njalukno nang Gusti Allah cak aduh alah wong ngene mari dadi manten kok iya iya nduk cak matur sembah nuwun Dik ana kewan wonten dawuh aku isone ungkul yudaya apa Dik lho dheweke joget ilah dialah aku iki wong susah wong kalah mok kon joget ya apa Dik lho dheweke nek jogetane leko gampil rangket-rangketanipun ngono Dik lho nggih kersane dipun senggahi waranggana gangsal cacahe oh iya dungaren mek 5 dosis itu gak teko ya iya wis gak apa-apa matur nuwun sik nyantai sik cak sik mangan sik lho kupune sik kemeng iki ya iya uga iki mang ya matur sembah nuwun cak iya iki mang ana rawuhe sapa Pak Polo Endro kalau masakan iya nimbali awake dhewe esuk malam tahun baru ya alhamdulillah alhamdulillah ana dusun Sambirejo Randu Gendengan Glanggu Mojokerto oh iya acara ya apa tuh peresmian sumur bor ya lu ancane iya kok guyu wong tambah Pak Polo niki njaluk lakon Semar bangun sumur kok ya waduh njaluk gedhening pangapura cak iya wayangane awake dhewe iki ya gak gagrek Mojokertoan ya gak gagrek Porongan wis dicampur dadi siji cak iya pokoke rame ngono pokoke rame cak iya gagrek endi cak gagrek kono Jatirejoan ya iya baik pasaran biasanya pasar Bino ya aku tak joget Dik lho nggih monggo radial keparet Catur Gojo wih latihan senggak sing kompak sing rame Dik lho dipun kumatir paribasane ngene ana wedang elek-elek ya iya baik paribasane pecut di sebelahno ya mbok kok digo apa ya segedhek Pulau Sari ya apa nduk ya wis gak apa-apa lah ya wis alhamdulillah matur sembah nuwun tak kira putian mengarah ya banyu aku wae pisan kasih monggo pisan kaya cus iya semangat lu semangat cak kompak iya mending gawe tanda 5 gak akeh-akeh cak nek kompak kene
Ajur doa. Iya. Iya. Ayo. Nanti dulu. Ya nanti cak nyusul sinden tangan terus sinden mulai ya. Kon wani ae dhewe kok gak wani. Kok gonceng kok padha gacone ya. Iya. Gonceng wae wong wedok. Ya apa jangan hotel. Kayak wani-wani ya Rika iku ya. Kan ana bojone yo mingsel, Pak. Mari kita kata-kata aja. Kita tidak takut dengan istri. Iya. Tunggale ono jak kancane-kancaku. Iya. Pas anu ya, pas apa jenenge? Pas bedem. Wanita di luar masih banyak. Hari ngono dia tikap yo helm nyamani ya bari kan. Jatut kocok keparat. Tadi kono bridaku. Iya. Yes. Baik. Jodoh tiadamu brodol khususmu. Tamak no gak bakal mundur nek bungsuan iya. Nice. Gak apa-apa kan? Gak apa-apa iya. Pisang gas. Anon duduk amping-amping mego mendung wis mego mendung kok kayak amping-amping mudun bugau mudun odot bugau papan jember aku wong trondol wong pedhot kekot-kekot yen perang ana ing dedaratan mudun bugau mudun odot bugau enak nduk nisor enak nduk dukur mudun tau dene aja mai duduk batekku jare mudun